Nope. Sopo nang arep yo kok yo. Wong kok koyo nyegat, kok begal bangane. Parani ya, ora kae iki paling kok hati-hati kae. Apa aja apa? Ayo. Dah lapor polisi kok yuk. Aduh. Ayo, jalan kita jalan. Hei. Bisa cara apa udah kuwi? Soalnya kemomosen temenan. Kapor dingin lah. Ojo iki dek wis aman po. Ya wes. Alhamdulillah. Mau sing dibegal segi kira-kirane duwe sing anu ora ya, duwe apa jenenge duwe ilmu batin kanuragan mobil ngerti ora ya? Ya bro nek kuwi kayane kok bro. Waduh, Ora ngerti. nek dek wis konan lebar ki. Lah ya aku priye. Harkat martabate dhewek ki anduk endi lu maksude lu? Dhewek ki bakal dasar lu. Oh, pancen aja dasar ilmune. Dasar ilmune. Priye? Konangan priye apa ngene wae lho. Udane apik tapi. Oh, plate bareng sing urip. Jek urip kok. Tapi ora mlaku, urip. Oh ya. 07.2023 kok. Wah, Iki lawas. isih lawas. Penake priye ra? Set, Apa ngene wae nak jare nyong. kepriye? Saya punya Ibet. ide. Kok ibet? Oh, ide. Oh, kepriye? Ngene, engko dhewek mlaku, engko nek petukan wong, Oh, petukan wong kok nek ana wong nyake kuwi hundiane. nyake. Dhewek engko daripada nek ketemu wong kalau dikepruki, Oh, iya. yo oh. Ide bagus. Yo bagus nemen nih kok. Masuk ora? Masuk. Masuk tosa. Berarti ngono nek padane ana wong liwat, nyake undane ra. Nyake. Ben wis dikepluk wis ngene dhewek pira. Yo oh. Kok Lompat tangan sembunyi batu. lompat tangan sembunyi batu? Kok sih? Lompat tangan sembunyi batu? Bahasane ki lho pribahasa. Oh, nganggo peribahasa berarti. Oh. Ya wis, oh. Berarti kok intine ki udah nake wong. Nyake. Kalau dia melayu, Oh. nale tak ngene hundang. Oh. Tapi nang ati dhewek karo ngomong, nekrek mau honda colongan. Ora men dikeproki wong e. Heeh. Kepruki bareng kok. Lah iya keproki bareng nang ati tapi dhek ngomonge. Ya wis dhewek rempon biasa wae kok ngene. Heeh. Rempon cilik po ora rempon gedean Lah iya, po. rempon cilikan poho, tentang bae. Karo sisot ora ana wong Lah liwat. iya. Ora nggo udut poho. Ora. Kaya wong. Impossible! Lek, Amidi. Ame dibengi-bengi sik Arep ame sawah. Ame sawah mlaku. mlaku lho. Zaman saiki. Oh, zaman saiki kok aja mlaku. Lah priye? Orde baru. Apa? Pembaruan sistem zaman. Kok aja mlaku. Lah nyong wong ora duwe. Kaya zaman rayap wae. Ning esek mlaku. Nyeparine esek enan-enan burung panen. Jadi kurang bisa tubuh Honda. Ya Allah Gusti. Kaya jaman semut langkrang wae. Isih mlaku ratono tahunda. Semut langkrang sih ana batire. Lah, tapi meneng. Kuwi cangkem ki meneng jelasake nemen-nemen kok. Ojo las Oh, lu. jelas lu. Kaya ocol wae cangkem kaya ocol las lu. Cangkem ocul. Meneng ngono wae lek. Iya. Timbang sampean mlaku. Kita berdua dari tim sukses dan katakan bahagia. Katakan bahagia. Itu kameraman kami di atas. Kameramen di atas. Ora weruh kowe Ora paling. weruh. Wong bocah biyen kok ngerti kamera barang. Delok. Raine kecengkir. Dari Terus kami dari tim bahagia ngomong gini. Oh, ngomong. Bahagia ngomong bahagia nih. Kami dari tim bahagia bahagia. mengucapkan selamat buat Bapak mendapatkan sepeda motor. Yo, Dari kami yo. dari kami tim bahagia. Begitu. Oh, Ya. ya. Itu kamera kami di atas. Terima Kameramen. kasih banyak ya. Kameramen kami di atas. Terima kasih ya. Iya ya. Iya. Sik. Lagi iki rai apa kudu? Bener. Kaya apa? Kayak cacetan sepur wae, Blentong. Rai kok blentong kaya cecetan sepur.
kecungul nang brentong ra. Iya, kami dari tim Bahagia mengucapkan pamit ya dan Pamit. permisi ya. Oh ya, Mon. Semoga motornya awet sampai tujuan ya. Sampai tujuan ya. Ya, saya juga mengucapkan banyak berterima kasih Oh. atas pemberian sepeda motor. Saya tak ngomong dulu oleh. Oleh Iki men luwes, iki salaman ra. Sandal kaya perahu wae. Mending idolan sih sandale, idolan. Sing pergi sithik lho. Tapi ki empuk. wis meneng wis udah barang kok. Gondane iring sandal kok kaya perahu. Oh. Nek idolan kuwi misakno temennya ah. Ya siji wae nek. Nek kok wong tipis sih, Oh. anut, Heeh. diri anut kok wis. Sandale kaya perahu wong kaya sapi lemosin. Tapi gaya. Sapi apa? Lemosin. Sapi lemosin. Ya wis ah. Nggih. Tompaki kok numpaki kok. Matur suwun ya Mas ya. Tapi kok aja copot spione. Yo, Wes spione dicopot. aja dirubah-rubah. Heeh. Rangkut minta cekel polisi nek dirubah-rubah. Wis mana? Ya wis Ngono wis, ngono ngono. tak ning sawah wae dingin. Bahagia ngono sih terang. Bahagia sekali. Iki kok bodoh. Nah, Mikir Lagi sepeda kedip. dipejet. Lagi tak pejet. Iki jegulit Jegul. bener Oh. akhirnya sih ya Ya Allah. Tahun undet jegul kurung bener ake ora muni. Tak jejale ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, oh muni. Bahagia. Maneng-maneng. Bahagia. Ya, matur suwun. Matur suwun. Tak lanjut ning sawah sih. Iya. Apa nih salah? Heeh. Hati-hati. Ya. Muka-muka awet. Amin. Assalamualaikum. Salam. Ora kayak sapi lemosin man lek wong. Goblok temen sapi limosin. Ora ngerti nek dhewek merampok. Lah yo, dhewek mlaku nganti kaya ngene poho. Ngomongnya dhewek dari tim bahagia. Padahal yo ora bahagia. Menderita. Menderita banget. Umpetan saiki. Umpetan kok nak Apa nganu wae dintip wong mukae. engko nak kok Nek kono dhewe nek dantem iki dhewek kalau ngantemi. ngantem wae. Oh. Sikile aja nyetentang kok ngono ora. Ndek. Sikile sing bener. Oh. Nah, ngono sikile. Bahagia wis Bahagia wis pokoke cek umpetan yo. Umpetan yo. Umpetan. Layu. Layu ra. Ngincin nggon wong kae sawahe nang kono Layu men dhuwur apa ning sor? men dhuwur. Men dhuwur rono kok mrono. Oh. Dek ngilang wae. Ngilang. Ngilang wae mencolot ning dhuwur yo. Oh, Ngilang iya. yo. Ayo. Siro. Eseh bisa ngilang jebule Oh, oh. dhewek. Heeh, dedang kene wae paling mrene wong Lah kae. iya. Biasane cok liwatan kene nyok weruh mari wong kae nyung kelingan kaya sapi lemosin, sawahe kono kae wis tenang wae ambeng kene. Wonge ireng. Heeh. Ku men nek dibentungi nang kene. Heeh. Dek melu mentungi. Heeh. Umpetan wae ta. Lah sire ketara umpetan. Ora masalah. Ora weruh dhewek paling Ora ora. weruh. Lah sirah tok tok. Heeh. Ora bakal weruh. Ngertine dari wit katus wae. Dikira wit katus ra. Heeh. Ya wis umpetan ah. Kudu ke digal, engko ndurambai kene maneh wong kedo jalan buntu, nyombat nek ning sawah kok. Goblok ke digal kudu wong kene mesti enteni kene wae. Ora enteni wae engko nek anu kisah enteni kene wae. Lah kae kaya sing anu dirampok dhewek kae. Oh. Kae nang dalan kono. Wah, rame iki engko. Rame nemen iki. Heeh, kaya sing mau lho cangkeme maju. Udah, wah kayak engko pas kae ngandiwat kene. Heeh. Dicegat cah kae sing duwe Honda kae. Heeh. Kolingan didantemi. Wah, ngonyo tak milu medun kowe kok angger kene wae dhisit. Nek kok sik semudun. Oh, Nyawang dingin kok nyong tenang. Oh, nyawang wae dhisik. Oh. oh wis beres. Rame iki ngen. Rame. Wah, dhewek dilak-dilik wae ndiki lah. Men dikira pohon kaktus. Oh, kena angin. Kena. Teni kan terang mrene wonge, nek mrene hajar. Hop, sik hop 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 hop. Piye? Pateni Din, pateni. Platene. Iki Honda nyong iki sampean oleh kandi. Oleh kandi. Oh, medun Din. Wah, maling sampean. Apa nyong? Ora, iki Honda nyong. Nyong ki dinai wong mau oleh Wong piro? Wis ora urusan mene. oleh sekarang Ora ping ngono kae. Ono anak saiki akeh penipuan. Ora nyong ne wong oleh sekarang nyong. Iki jelas nyong. Iki jelas nyong iki. Ah, medun.
Sapam dingin. Enggak apa sapam. Oh, Nyok sendekel. oh. Nyok maling. Nyok ki mau di wong sapa? Iya wong bro kae sekali kon tim ngono kae tim Rupane ngopo Mbak Tini? Apa? Rupane Rupane iki ya kaya apa kae moke ya kaya cengker. Sok apa ngono kae. tetep kowe maling. Kayaknya kayak kok Basro butuh bantuan kayak nyekat mut tilak-tilik kayak pohon kaktus gue nonton. Wah, parah misal ah. Parahnya ya, bisa mau ah. Unstoppable! Lah kok dewek orang ngagam, dewek malah ngene-ngene. Biji gue nih. Ilmu biji. Wujud pora kok orang kayak ginian. Ampuh dhewe kok. Kayak balon terwelu wae. Sik meneng kaya apa? Balon terwelu. Sopo? Iki Tapi ora kayak ginian Wis ha iki ngantemi nyong kok padha guyon. Lah iki kaya rai sing mau kok. heeh. Sik, saiki jikong ndeng jikong. Ya wegah kok Ya ngkoni wegah. jigong. Teman itu Dia temenan. Piye? Pan priye? Ini ya arep guyu konten. Lah ngantemi nyong kok masuk kok padha guyon. Ya Iki karepe ora. priye? Karepe dewek kok. Heeh. Lah iki nganu iki asline iki dhewek iki sing mau kae Sing yo. mau kae ngene di kohuda kae lho. Oh, berarti sing wong loro ngene nyong mau udah kae. Oh. Sing hai. Sing kali kowe ngomong Kami dari tim bahagia, ngono bahagia. kae. Kae. Oh. Ngajaran piye? Harapan. Ya ketipu karo tim bahagia. Berarti nyong ditipu. Yo Oh. Duh lah ngerti yo koyo ngono yo nyong wegah mendhe nyong pelaku me sawah lanjut wae. Wes olah sakakan mencu. Kakean mencu. Olah sakakan mencu. Heeh. Mundak nganu. Mundak apa? Semaput mbok. Wes mending angger kene. Angger kene. Ngenteni sing duwe Honda mau kae maneh. Heeh. Nek dantem kowe men dantem sisan. Heeh. Men sisan gonyoke. Ya yo. Ate nyotan pisan. Nyong iki tak mlaku maneh. Tam laku maneng yo. Heeh. Hai, kami tim bahagia melanjutkan perjalanan. Ya wis rono sing ati-ati nyong wis ditipu ngono yo. Heeh, sing hati-hati semane. Oh, ndane tunggoni. Heeh. Yo. Heeh. Ini tak mlaku po. Heeh. Aja kesilolos hundane ya. Lolos ndane. Heeh. Andale niko iki Oh. Berarti lah mau sandale barang oleh tim bahagia. Nek dolan maneh. Dolan maneh. Sandal kok koyo plakot gedang. Dadah lemosin. Kowe engko sik Ngopo maneh? Wis, Lah kene sikile kepriye sing siji kok nomper kaya kiye. Sing siji nekuk kaya kiye. Lah sekel panunen kok kudu akene. Ngareng panunan. Kaya iwak tremos wae. Sekel kaya iwak remos. Ya wis merono. Kira ngilang, Pak. Tolong. Ya ora Ora dhewek mlaku numpak biasa Hondane, yo, heeh. men ora ngerti. Heeh. Numpak Honda. Numpak Honda. Jare udane tinggi. Meneng mekakan ngomong. Usah kaken mencu. Heeh. Yuh, Numpak angger kene. Hondane tunggoni. Hondane tunggoni. Hondane tunggoni. Oh, wis merono beli padha. Hondane tunggoni temenan. Heeh. Aja kok selenong, kok jaluk wong. wong. Cengker-cengker padha. Hondane tunggoni yo. Heeh. Dadi ya. Waduh, malah dilarang. Ah, paling jamene yo sapa wis padha turu. Parani mrono maning wae paling genang kono hajar. Wah, genang kene. Yo nih. Wah, iki semua nyolong Hondane nyok. Wah, nih. Nyolong piye? Lah kowe ngantem nyong kaya kiye? Lah sampe nyolong Lah Hondane nandi. Lah, nyolong. Oh, sampe nandi. Lah nyong ora nyolong kok. Tadi dek padha padha Yo, ketipu. heeh. Ya ngapura nih. Saiki ngene wae. Ayo deh, Mang. Piye? Begal mau kae. Nyong mau ki ditipu karo Oh. kae tim apa jenenge tim Apa? bahagia ngono Bahagia. kae. Ayo saiki. Dek kan padha ketipu nih. Oh, lanjutan piye? Luru wae cae. Lah kono ketemu lah mau cari arep. Remehno nyong. Ya wis ayo nek luru. Ayo, nyong ki Iya. asline ada diintel tapi gagal. Ayo wis ayo luru rasa. Ayo, Nek luru. wae sangkir. Luru ayo kok. Nyong bar dikebukin rasane lemes iku.